gendutan saking sinten sigar menika, Pak? Saking temannya saya tadi, mungkin sudah tidur sekarang. Oh, geng-geng-geng sigar. Sekarang Mbak Sonia mau. Mbak Sonia. Wah, geng sulit nak tak sawang orang ngewati, Jan. Piye, Lur? Cocok kanggo bendahara ra, Lur? Gak iya ngono to kakak. Nggih. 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 Nggih Pak Dalan. Bluren menika. Brion. Brion. Nggih, dure blungguran. Nggih. Heeh. Nyuwun sewu jenengan tesih anu sekolah? Mboten kula ampun lulus tahun wingi. Mboten lulus. Nggih. Oh, kelahiran tahun pinten? 2005. 2005. Heeh. Oh, jebule anu kula. Kula 2000. 2000? 2000 kula. Apa ya? Kacek 5 tahun tadi sih. Kacek jauh ya Pak Dalan. Kita ayo gede sampean nggih kalih kula. Ha apa? Nggih. Masa rupaku tua men. Dulu. Apa ya? Aja percaya modus. Oh. Mbak, biar anu. Jangan dia dengarkan omongan orang. Heeh. Mang Rasik mriki sekedhik, Pak. Soalnya cantik jenengan kelewatan. Ampun ngoten to, kula jadi salting nak ngoten niku. Oh, nggih. Piye lulusan saking pundi, Pak? Saking Mansalah 3. Mansalah 3. Nggih. Terus belajar nyinden di Cagar Cempaka Rinintes. Nggih, kali simbok tari. Oh, nggih, hebat-hebat terus. Wah. Lagi belajar niki, Pak. Oh, mboten belajar menika teng panggung niku, mboten belajar. Pak, Mas apa? Lho. Pak Bayo kan Pak to Kang Mas ngeten lho. Mung jek nome kaya ngene sih. Pak Dalang kok. Masak Mas Dalang. Nggih, kula niku jane isih enom ning pikirane nuwani kula. Jane. Jane ya Mbak ya. Kene piye Mas Napi? Iya Mas Napi, Mas Napi sahih. Nah, niki ajeng lagu napa, Mas? Lagu napa? Mboten pamundutan napa? Napa, Bapak? Lagu napa menika? Napa, Pak? Cek aku bingung aku to, nak kono ngomong kini ngomong. Kerinduan. Kali sinten, Pak, Bu? Ayo Mas Arif. Oh nggih. Heeh, Kang Putih Mas Arif. Ber WA aku. Ayo Mas Arif yo. Mau ber WA aku Pak Dalang. Ampun malu-malu Mas, ampun wedi. Niki penyanyine pun jinak niki Mas. Ayo Mas Arif. Nah, Mas Arif monggo. Nangge Mas Arif oh. Jan piyai nek budaya iki. Mas Arif punika kakakku iki. Ya Mas ya. Nggih. Oh nggih. Wah, mbon nggih. Nggih Mas. Pesan kesan jenengan kagem wayang Andalu puniki pripun Mas? Gayeng nggih Mas. Lah nggih, taun ngarep setuju nggih nak wayangan meleh nggih. Oh, oke okay, siap ngejak sepelan iki. Lagu napa, Mas? Kerinduan. Rindu siapa, Mas? Rindune wis ilang. Thank you.